Meh mbok cukur apa ndi? Gundul. Meh berarti rung madang. Aku wis ubah mangan. Dan apa? Masih ini mana Didi? Kemah mbok pangan ora? Sing kemah to? Oh, Pak omah. Mbok pangan siji. Liyane mbok gemulih ra apa-apa. Mama yang kuat. Engko. Enak. Ini Pak Uwo Pak enak. Anakmu? Apa sedih anak? WO. Oh, seladi dia tak leren sik. Pak Jongko. Lah kok saiki ngerokok ya? Oh. Wis suwe. Wis. Masa sing ngajar sapa ngerokok? Aku dhewe. Gaya. Dasang ngerokok di? Enak kok, opo ae opo iki. Masa enak ndelok rokok apa? Apa iki? Kretek. Hai ambil upae kok. Masa pahit. Mendek nangis napa di? Bareng cair rek nangis sik. Bar ngasar suwe ora di? Wah, iki ngopo? Iki meh jam 3 iki. Lho wis jam ulae. Wong iki kandhane aning Tegal sik ngusungi jagung. Iki ngopo? Jam Jam 2? Iya jam 2. Oh. Dusine ora we. Adus ning sendang. Kene. Grujuking ke selang. Piye carane? Nyentuk ora jelas lange Mas e. Mbak. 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 Aku wis jeneng Terus. Hah? Tentu. Aja udut lah di. Aku lho ora udut. Pak uwen aku ngopo? Beh. Enak. Kono ayo. Apa? No kono ayo. Isis kono. Ya, sik ah. Ora bolone ya ora muah aku. Muah awak bolok kowe. Apa bolok kowe? Gak bak ya. Anggur. Mi. Ada enak. Goleke ngendi? Oh. Yo Mas enak Mas no. Lha enek selange no. Isine we. Paang wis habis. Paang apa Anu kayak dalan tumo. Welok no. Nek jenenge Sungadi Dalan Tumo ngono. Iki kandhani kon-kono iki ngedaki dalan kok di. Ngeyel kok. Senenge ngono ki Mas. Ngono. Klumbrak-klumbruk ngono ya, Mbak. Beh, titi. Wis makmu. Burung. Mau wis kok. Sing kemah tak gawa ki mah lho. Ono
Aku pengen mangan kemas lho, Di. Yang mana ngo? Rambut batiri ya wegah. Ya, ngono iki. Aku manang mie bakwa ya. Batiri mangan kemas ayo. Siji lho. Kuwi mek ewu Pak Enek 10.000. Ambuh mek ewu. Seno. Apa gak sida syukur wae. Ma. Oe wis ngomong ae. Ayo ngomong apa? Gak usah udut tak kei tambah 5.000. Ma aku meneh Yuk. Mas. Kayak ini HP lah. Piye? Semir. Semir apa? Semir putih. Ya. Nek disemir kok bodho kurban kleru motong kok. Ora. Piye? Kowe ngomong Pak ora. Ngomong piye ngomongnya? Lah udut nek disengin pakmu ora? Ora. Mosok. Ora. Apa ngomong pakmu? Pak umana Pakmu lho, Sa. Pak Pak. Pak. Yang ngomong mbak Ami kok Pak ngomong lah. Sik to aku lagi pangananku mambu sapa engko sing mangan. Kowe ono engko Pak ono. Piye ono Lah kek apa, Di? Kok sik to, Di? Aku meh golek semir pirang. Abang. Yang kowe ono Kok sik nang Mas? engko Pak ono. Ya saudutan sik aku. Lah. Kowe ono aku ya. Mau kowe ono Cukur ora? kowe ono mbak Ami Aku song ngising. Ngising kene to. Hayo. Mosok. Yang kowe ono. Kok sik Di? Kok geding aku. Jangan. Kowe ono Pak ono nang aku. Tenan. Saiki mbok pangan ora? Iya kowe ngono. Tosekno tos. Lah kowe ngono Aku wongmu. Mah kowe ngono weh apa le? Aku kan rumah Aku mulai ya. kowe ngono. Ya sudah cukur ora? Kowe Mbak Ami aku ono mati. Wong kok Guyu sik. ah bola kowe mau ora ono aku. Rusul. Tenan lho ya. Apa mek ani? Ya aku. Tenan lho, nusul tenan lho. Apa lho mek ani? Nusul tenan lho. Ah iya yo. Oke.